kembangku. Pagi-pagi kereng opo? Kereng opo? Kok padha rame? Enek siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu. Opo? Wis dikei mangan ya, mek. Kowe kono wae, kok arepe munggah? Iki medhok. Ya. Pe arep medhok pe jompo pe. Salam kenal. Kok isengnya jembe cekaget. Salam kenal. Tadi cekreknya ngomong salam kenal. Salam kenal. Kenapa? Kono lho nang kono. Wedhus pitu lho, sapi te dikanu guys, didol digantine wedhus. Wong sing tuan ngarit kesel. Ngopeni abot ngopeni sapi ngarite abot. Ngopo? Salam. Ayo, iki lanang iki. Iki lanang iki. Iki. Sapi sampean. Iki lanang. Iki wedok. Mbah lanange ning pira? Meteng guys, nek sing meteng guys. Tuku meteng san. Iya sok padha nganu dibeleh. Biyen aku mangan guys padha sembuh saiki. Wah. Ngapo? Hah? Kenalan. Aku fanaf. Fanaf apa? Tuku apa wedhus? Aku lagi kenalan iki wedhus e, guys. Wala. Halo, selamat pagi. Selamat pagi teman-teman. Engko nak aku ngomong halo guys di dalam Facebook ya. Ya. Halo guys, anak wong sing ora seneng di dalam Facebook ngomong halo guys barang. Ya toh? Wis ya aku ora nduwe Facebook-e anak wong sing ngomong halo guys di dalam Facebook. Ya mbek, momen. Pasrah karo Gusti Allah. Iya. Ya toh? Kudu pasrah sama Gusti Allah. Eneng Gusti, ya toh? Ora apa-apa. Mangan mangane. Apa turu sih tak kok turu? Turu sae. Sae turu kok. Ya kok turu apa piye mangan? Ne. Apa? Cui ane iki lho. Ne. Ada mangan yo, bebek. Ana buk kono. Mangan ya, dipenake. Iya mangan dipenake. Salah sampe bebek. Ne. Ya kan masih duit celok kan aku nanti kompa ya. Ya aku nanti jawane isi kayak mangan kok ya. Halo guys, dino iki arku arep masak lompong iki tak wis diumbah tekai uyah kok tak umbah meneh men ijo guys nak diumbah karo uyah men ijo iki mau bojoku sing ngresiki leng kepek iki iwak malam garenge wingi sing mangga dikasih iwak malam terus dikei epi moko dikei tempe guys enak guys warna papat lompong wak malam epi urang garing karo tempe iku mau tuku tempe guys meneh tuku limo koko wonge yang brene mau jangan guys aku seneng karo tempe guys tahu saiki mahal nang kene
iki 15 SRD, 15 SRD. Ebine iki regane 20 SRD. Sakmene iki guys, sakmene. Terus dikumbah, mengko dikek uyah. Diumbah. Terus ngene. Iki sing ngesiki suamiku guys. Aku enggak ngesiki iki guys. Iki nang tangan ireng ta guys. Gek uya main nganu. Engko diumbah dulu. Ku anak aku tekan masak, aku masak liwet, ngliwet sego. Lomboke kelompok kuning guys, mantap. Tempene jan ayu yo. Nang plastik guys, tempene. Nang kene ra gawe karo godhong kok guys, nang plastik. Nak nang godhong enak sedep. Kok maleme gara iki karo sing gedhi siji guys. Di wingi mancing oleh ora oke okay, guys, tak domke kok tak kek keponakanku wedok. Lali dikom. Mengko diumbah, mengko iki nglonyot dhewek guys. Tak kasih tempe nih, terus mantap guys. Ame Epi, wak malam, tempe, kerek mateng ke guys. Mateng, kerek mateng tunggu tempe limo mau guys. Ayu-ayu ya. Tempene ayu-ayu kaya sing gawe. Tempene yang sing gawe ayu, guys. Wong Indonesia ya ayu. Lagi napa, Pak? Lagi apa? Lagi ngopo? Tak. Guys, arepe dicor. Ben aku nak mepeni kumbalan ora iki kesusul lendut ta, guys. Play mandi setor gue ini separuh ini gue dikandung barang oke setor kono guys gue guys guys jangan nih tak kasih brambang goreng main enak sedap lompong iwak malam ebi tempe mantap sekali. Ini sayur wacan. Mantap ini guys, tenan. Enggak tak santan nih ya guys, ngene wae enak. Wis mantap ngene. Ora usah disanten nih, engko suamiku enggak gelem nak disanten nih. Suami saya mau disanten nih. Jaluke ngene. Mantap guys. Kene mangan, mangan. Mantap. Masuk ngerewangi bapak karo pacul ngecek pinter ngewangi kok kembangku guys. Kembangku tak dadek ke siji mbek iki apik guys. Kowe iki dawa, iki engko ngembyok. Mambange tak sirami san. Belajar. Cuma nganu wis ngerti. Semuanya koyo ngene, Mbah. Belajar yo anake Pak itu kan danane oma tuh kan ngopo-ngopo masa anake nggak pinter kudu pinter anake kudu pinter kayak Pak kudu pinter masak ngono iku bi
si biak-biak i. Ngono ngono. Dirungok no. Wis keringetan. Wih. Dayo to, kudu. Keringetan, ora susah main bal, kudunge wangi. Sampai keringetan grobios guys, kalsamnya guys. Engko tak pakani lompong. Ombo kayak kono pilih timone. Engko nak anu munggah-munggah. Enggak dikai turu kucing asu. Ini asu ini oke, bawa sopong belara. Ayo guys. Kali ini, turun. Turun cepat kaya, sama kali. Nggak sama kali. Aku itu plastik guys. Nah dikai plastik main piye pak? Main ora teles. Pinter ya. Nah aku mepeni kenapa guys? Gombalan, jemek. Nah udan itu jemek. Saya itu dikai nganu, di store. Terus aku main ora nganu. Slipper kue kalo guys. Wiro. Wis kayak slipper e kok jemek. Men ra di sini kucing, guys. Kucinge tanggane mbowe sapa, kabeh ngisinge nang kene, gedek-gedek kene. Kucing iki nang omahe dhewe ra gelem ngising, ngisinge nang tanggane. Kucing dalanan nggak ngising nang dinanti. Kucingnya belarah-belarah ngenti ya guys ngui ngiseng ini gak bisa ngomai guys ngiseng penang tanggane kabeh kucing gudik-gudik kabeh yang kini padu ngiseng stop boleh kira gue apaan itu barang stop guys. Dan aku ngepeni nang kene kembalan dan tak cici jemek guys. Iku mau santine mbok karo-karo seneng coy. Kok wis arep ngono. Wis ngerti tak? Aku ngomong borong wis masak kiran mangan. Aku wis masak isu-isu jangan wis masak. Guys. Mangan guys. Lompong iwak malam, tempe karo ebi. Mangan guys, mangan. Aku kata dulu. Nah, bismillah, rakam bismillah. Yang dalam hati ngomong guys. Saya sungkan-sungkan. Enak ini. Happy. Mbak kacang kita coba. Apa? Mbak kacang. Terima kasih. Sudah kan? Ombe anyes. Anyes guys.
nyeret mangan seratan. Oh wala. Larang cong. Anak yang cong. Enak. Mana lompong kok. Ngapus. Kau hantu nak lompong ini tak nak jora. Tak nak Holland. Ayo. Ia tak kayak tempe, tak kayak inganu, ebi, buat malam kering. Enak. Nak kau dalam aku tinggal lo. Dia kau tolong api, api aku, nak wayang aku. Dia kau tumbayan. Tak aku sih tak kau pandai orang matu kok. Namburin kau kena rombong lo. Kayak bikin nunut anak kau. Enggak mancing nih. Pak. Pak aku onti kok. Angkat tuh khas bom. Penak mancing di mana ngomah? Alhamdulillah guys. Ini nganu tempe. Kalian dasar guys. Sentek. Asik dengan upannya. Tak tunggu ke fansku selamat panjang umur dan alang dan melopo seger waras ya guys. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Sing sengit karaku, sing benci karaku ora popo guys. Agar aku ngomong guys, mesti di dalam Facebook karo wong sing gak seneng karo aku nak nuwun dalam Facebook. Halo guys, halo guys, mak aku ngerti sopo. Ora popo, sing penting aku sehat, waras, ora alang dan melopo. Kabeh sing nonton aku tak tunggu selamat waras, orang yang alami apa-apa segera waras ya guys. Salam.